gambar salahnya kono dandanyo rehang pangi kukusen tupong lepaki ing antariksa niyoko sasita ingkang ana kemono utane kang arum-arum nata kang dadya pratandha rahayu arisan kethek budal dina iki arisan manara swela giri kethek-kethek padha budal dina iki yo budal to
dening utamaning nata berbuti pawalat sana lire berbuti mangkono lila legawa ing driya hangga ganjar saben dina agung tenya paring dana lire kang bawa laksana ana tepi pangandika yang suksmana mangati nuwe payungana marang Kumbakarna anak anung anindita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa he anakku Aswani Kumba lan Kumba Aswani kula wonten dawuh Kanjeng Rama wonten tinimbalan Kanjeng Rama kowe dadi tarunaning negara kudu bisa labuh lan ngetokke dharma bektimu marang negaramu kowe lair nganti gedhe mangan wulu wetu Ngalengka ing pamrih gedhemu bisa mbelani negara Ngalengka kene nganti tetesing getihmu kang pungkasan kowe dadi bocah nom aja nganti duwe pitakon negara wis menehi apa menyang kowe nanging genti diwalik kowe wis labuh apa marang negaramu liripun kados pundi Kanjeng Rama dina iki negara Ngalengka wis dumadi peperangan kang gedhe Prabu Rama Wijaya sakwadya Balawanara wis ngebak peperangan ngancam ngincim kamardikane wong Ngalengka tak jaluk kowe bocah loro aja mung meneng wae nyuwun sewu Kanjeng Rama nanging paduka Kanjeng Rama nate paring dawuh Ngalengka niki dumunung wonten ing kalepatan awit saking kamurkanipun Siwa Prabu Dasamuka menawi kula maju wonten palagan menapa mboten sami kemawon kula bebela marang sipat angkara murka Kanjeng Rama he Aswani Kumba lan Kumba Aswani pancen bener sing dadi kandhamu nanging Prabu Rama anggone gebak peperangan ana praja Ngalengka urusane wis dudu perkara Rekyan Sinta nanging prajurite Prabu Rama wis wani ngobrak-abrik astana Mangliyawa hamangka kowe bocah loro wis ngerti dhewe astana Mangliyawa ngono papan pesareane leluhur-leluhur negara Ngalengka yen Prabu Rama sakwadya balane wis wani jamah astana Mangliyawa tegese wani ngidak-idak kamardikan kang sarta jati dirine wong Ngalengka lajeng ngersa paduka Kanjeng Rama kados pundi Slendra sing dadi rasamu kapyakna wadya bala saka kasatriyan panglebur gangsa papakna barisan wanara yen ora kena dielingke saronaris ora sadadak kesuwen rencaken barisan wanara sendika ngestaken dawuh Kanjeng Rama kalilan kula nyuwun tambahing pangestu duga-duga ginawa ati-ati aja nganti keri lananga juritmu nger bocah bagus mongko kantining umo salami mong awas eling salami mong awas eling eling lokitaning alam kadiwedyaning tumati oh
andedel gayuh kekono Risang Ramandaya Pati ana yaksa gung cangkrama namane wel katak sini jejagi jroning warih Mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina jro jaladri. Bela dalah. Kae tak sawang ana barisan segelar sepapan. Dipandhegani buta loro sak kembaran. Ngerek umbul-umbul gambar ndas Banaspati. Yo sajake kae barisan negara Ngalengka wis samapta ing gati sawega ing diri. Barisan raseksa. Krayaken aku iki Senopati Swela Giri Anoman ya Rama Dayapati sing dadi musuhmu. Paman apa baretane ning dalan akeh wong mati keneng apa matine Den Aniyaya suduk jaja prapteng kiger sukmane ilang raga karingan lintre wetan-etan durung suwe anggon kulumaku saka negara Ngalengka wis kepapak ana wanara wulese putih memplak mumpung durung dadi gotongan ngaku sapa sing dadi jenengmu tambuh marang aku ya iki Senopati Swela Giri Anoman jenengku Anoman ya Rama Dayapati bali takon sapa sing dadi jenengmu aranku Tumenggung Kumandang Garba ya Anoman ana waran yen ora pangling sajake kuwi mbiyen sing wis nate ngobong negara Ngalengka ana ing lelakon Anoman Duta rak ya ngono to
Kowe dadi maling kowe wani ngobong negara Ngalengka jaman semono. Iya pancen tak dodo. Nalika lelakon Anoman Duta biyen Ngalengka kobong, ora ana sing ngobong kejaba mung Anoman. Weh ladalah. Sugih kendel Bondowani, aning peperangan iki sejatine dudu kowe sing tak goleki. Mula nyimpang iwa uta nengen, kene arep tak nggo liwat Prabu Rama Wijaya kon nyembah dlamaanku tak babate gulune. Ora usah melu celeng boloten kebo latengen. Sumingkira yen kepengin isih dawa umurmu, yen kepengin isih nyawang soroting srengenge lan isih kepengin ngemut legining gula. Wani karaku sing tak wedeni apamu edane taran. Legan golek momongan empuk punuk golek pacangan merangi tatal gerat jawu. Ora ilang tak kedhep tebiat datamu sati kamu aja takon dosa. Berwalang tandang manoman. Burung kalah aku. Cepol gat nyamuk.
Oh. Sapa iki? Jaya anggota. Sapa jenengmu? Tumenggung Sastra Denda. Ayo, maju kepara ngarsa leganing atiku. Etian kowe. Hei! Mati kowe. Ho! Wah! Hot! Hei! Ah! Hu! Ba! Oh! Ho! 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 Mati aku. Hei! Ah! Hot! Ah! Ho! Hot! Mati! Ah! Edan gue. Hot! Ho! Ho! Hei! Aja minggat. Hi hi. Hi hi. Hot ha ho hi. Hot hot. Letian. Hi hi. Hi ho ha hot ha. Hey yo. Ah hot. Ah ah. Wah. Pangudari tyas reriwut Urawati rawat wewati Wedi lamun kauningan Om
sang ambek ngumalati tanwandi pinardi bloko kacurnan kang hambek juti barisan raseksa gulungen genderamu bongkok ana gegamanmu aku Aswani Kumba kang bakal magut ing payudan aku Kumba Aswani uga tanding ana ora-orane aku mundur sejangkah ayo karayan aku he barisan wanara lakon tak untal mangsa ngambau cetak kowe maju dhisik Kang sapa iki Anoman ya Sang Rama Dayapati bali takon anak Senopati Agung Negara Ngalengka putrane Kanjeng Rama Kumbakarna aku Aswani Kumba ayo Senopati nek kon maju rene kon ngadepi Anoman wah musuh anake wae urung kelakon menang kowe ayo becak pirang tilak ladeni ora bakal gigrik mulutku slombok bangsat kowe ho cokot kowe ucap kacarita nalika semono gugur Dian Aswani Kumba cinakot wani dening Sang Senggana yori Sang Anoman tanggap keng rayi nenggih Kumba Aswani
Den lumpati kuwandane sang aswani Kumba kaping 3 bali urip meneh kaya wungu saking nendra. Urang ajar tenan. Ndak pateni ndak cokot sitoke mlumpati urip neh. Ndak pateni nganggo kuku Pancanaka, dulure ora trima dilumpati kok iso urip neh. Nek ngene carane iso lho wayangan bar jam 7 isuk iki nggo. Nah, jarine bare kadung janjeni penabuh jam 2:30 bar. Ing panggah ae nggo mesti molor. Ora apa-apa, Jaya Anggada rene aku njaluk bantuanmu. Piye Kakang Senggono? Aku bantunen Jaya Anggada. Apa sing kudu tak bantu, Kang? Ana aswani Kumba aswani. Mati siji, dulure ora trima dilumpati urip neh, ngono marambah makapik. Banjur Kakang Anoman sing siji tandangana, sing siji kareben aku sing nandingi. Mengko yen wis kecekel ditu Kumba dikeprokke sirahe kareben mati sampyuh. Ora bisa urip maneh. Ya Kang, ayo tak derekke.
Waduh anakku. Waduh. Aswani Kumbo. Kumbo Aswani. Waduh Gusti, Gusti. Abote kaya wong mikul gunung lelakon sing tak sandang. Saka ngarep aku wis wegah bebela marang kamurkaning Kakang Dasamuka. Yen ora merga barisan wanara ngobrak-abrik astana Manglawa, ra orane aku dadi senopati. Lah kok iki malah nganti kelangan anak loro sing tak tresnani, Aswani Kumbo. Kumbo Aswani. Gusti. Ya nanging wis kabeh wis dadi niate Kumbo Karna. Ayo endi barisan wanara. Lakon tak glundungi dadi pepes kowe. Anakku. Barisan kethek-kethek. Barisan kethek-kethek. Barisan kethek-kethek. Ayo ndi suaramu? Ora lali, kethek-kethek wedok. Ayo. Yo. Ndi suaramu, Ayo. Malah kaya suarane. Ayo dikeroyok Kumbo Karna, kroyok. Odhap Giya kinaraya dening para wanara. Sang Senopati Agung Nagari Ngalengka Dian Kumbo Karna sakujur ragane digandoli saking munyuk. Ndas ana ketheke, irung ana ketheke, gulu ana ketheke, dada ana ketheke, weteng ana kethoke, ketheke ngisor weteng ya ana buntute kethek. Nalika semono Dian Kumbo Karna ngetok karo san kang pungkasan. Kiu. Den seblak para wanara, kontal kaprapal, kindang kapracondang, kathah kang samya pecah. Ayo anak.
liyane. Kaprabak suru kabrahan geget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabda ora sepiro kasektenmu para wanara ketitik ketek sing cacah semono akeh tak seblak ping pisan wis guntal kaprapal. Ayo ndi sing liyane Kumbakarna ora bakal mundur. Ana kidung rumaksa ing panci Mataram, yuk, yuk. Wajib dadi murid ora kena dijenenge supaya ora tenan
jam 2 punjo 5 manut jamku. Nganggo leren sik ya, Truk. Heeh. Leren sik ya, Mas. Heeh. Wah, jan. Anu, Dik Sinta. Njajal dibaleni tanpa nganggo gamelan. Wajibe dadi murid. Heeh. Mo. Njajal. Yuk 1 2 3 4. Yuk. Wajibe dadi murid ora kena pijakane kejaba yen lara tenan ora lara mung eta-etaan yen wis mari larane kudu enggal mlebu nang pamulangan aja enak-enakan suwe-suwe mundhak bodho plong-alongo kaya kebu bocah bodho sayen gedhe wong alongo kaya wajibe dadi murid kuwi lagu kuwawak. Ning ya sik penak ya Mas, sik penak lagu dolanan jaman biyen. Aku yen biyen semester 1 iki diajari ning mata kuliah tembang pakliran. Oh ngono. Heeh. Mata kuliah tembang pakliran ya klebu sakliyane tembang-tembang sing baku ya klebu dolanan-dolanan ngene iki. Heeh. Sarsur kulonan, wajibe dadi murid. Oh ya wong kabeh iki mawa werdi, mawa makna. Dadi wong biyen iki nek ngripta, nek ngarang lagu ki, nek ngarang tembang ora waton ngarang ning kabeh mesti mempunyai maksud dan tujuan. Oh ngono. Heeh. Wah luar biasa. Ayo bisa. Sing baku ngaturke panuwun terima kasih yang sangat banyak ya Dik Petro. Heeh. Wah luar biasa acara pada malam hari ini. Terima kasih sungkem kula dumateng Bapak Asop, Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Nganjuk ingkang sampun pitados dhateng kula anggen kula sakanca Astabrata Group gelar kelir gantung gong paring lelipur dumateng para warga masyarakat. Tur ngene iki sing disenengne ora mung warga internal SMA Negeri 1 Nganjuk ya Mas. Heeh. Lebu masyarakat sekitar. Heeh. Sing rindu wayangan. Lah iya. Wah, luar biasa. Mau sore wis diwiwiti adik-adik ekstrakurikuler karawitan. Ayo. Tabuhan, wingi latihan nggone dhewe. Wah, sore dinggo latihan nge-DM Instagramku, Mas, kepareng napa mboten latihan wonten sanggar monggo. Wong ya ekstrakurikuler karawitan biyen ya sing miwiti sing ngrintis ki ya aku. Oh ngono. Heeh. Dadi wis kaya dudu wong liya. Oh ngono. Heeh. Wah, luar biasa. Ayo. Ngiling-ngiling jaman sekolah biyen. Heeh, piye? Wah. Aku ki jane umpama ning kelas ki biyen ki ya ora pati pinter, ora kok ranking ngono jane ya ndak. Oh ngono, heeh. Ning umpama entuk penghargaan, aku ki penghargaan dispen terbanyak ya aku ki. Oh ngono, heeh. Upama acarane jam 1 awan, ngono ki isuk wis metu aku. Wis ngekekne surat dispen. Oh. Ngagem persiapan. Padahal acarane awan-awan. Kowe kuwi ning ya diimbangi kudu disumbutke tenan. Sing penting sembodo, ora masalah. Lah iya. Luar biasa. Iki mau jane wiwite rada sore ning
gandeng situasi dan kondisi yo malih dadi kaya biasane. Oh, heeh. Jane rencana wayangan ki wiwit jam 8 wis ndodok kotak. Oh, itu. Kanca-kanca sanggar iki wis tak omongi. Bare ora isuk. Jam 2:30 3 wis bar. Mergo jam 8 wis wiwit. Nah, gandeng wiwite jam 09.00. Nah. Ya ora sida. Lah iya, heeh. Ora masalah. Wong ya setahun pisan. Ya, Lah iki request lakon pamundhutane ora kena dinyang. Heeh. Kumbakarna gugur iki termasuk serial ana ing Brubuh Ngalengka. Oh ngono. Heeh. Brubuh Ngalengka iki dadi ana serine, ya ta? Ki dijumuk seri sing Kumbakarna gugur. Gugure Kumbakarna ora mung bela, ora mbelani kamurkane, ora mbelani sifat angkara murkane kakange ya kuwi Si Dasamuka, nanging mbelani bumi wutah darahe. Mergo ngrumangsani wujuding satriya, ya ta? Ki kudu mbelani negarane sak wanci-wanci ana musuh sing tumeka. Ngono ya, Truk? Nggih, Mas Gareng. Wah, luar biasa. Ndonga apa, Legong? Kanggo ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk iki. Ayo muga-muga tambah kuncara anjayeng bawana. Apa neh umure wis 42 tahun. Wah, luar biasa. Upama wong nom 42 tahun ki wis umur. Wis padang pikire, ya toh? Cara-carane wong iki wis mateng-matenge menungso. Lah iya. Ya muga-muga tambah banyak prestasinya yang diraih siswa-siswi baik di bidang akademik maupun non akademik. Diselingi gending-gending. Lagu-lagu. Oke. Nah. Iki mumpung aku nggawa wiraswara loro. Lah iki. Nah, iki Mas Resa. Wah, iki aku pengen ngrungokne suarane, Mas. Wah. Wilujeng enjing Mas Resa. Nggih, enjing. Wah. Mas Resa napa Reza to? Sembarang pun. Wedah. Bawa Mas, monggo merdika. Merdika mawon. Pelok kenging slindro kenging bareng nggih, monggo nderek. Heeh. Monggo. Bawa. Napa Pak Dalang kula bingung ya. Walah, napa? Pun bebas mawon. Heeh. Pelok nggih. Kenging barang monggo slindro nggih nyumanggaaken. Ya. Pengen ngrungokke suarane kok. Heeh. Monggo Mas Reza. Nggih, kedap. Nggih. Hebat kuwi ya. Gegarane wong akrami Monggo. tutu bondo tutu rupa Gegarane wong akrami dudu bondo ning dudu rupa. Tapi among ati pawi tane luput pisan kena pisan yen salah ora apa-apa. yen gampang